Tak terus. Kemudian apa ora? Ora nek sing ngulungi lho. Tulungan. Rumangsamu wis pekoh tandha. Mbah, niku lho kok jeru lho. Iki soalé jeru, Pak. Sampeyan ki tuwekku iki jeru lah sampeyan jelungup sapa tanggung jawab. Matamu kowe ngelokne ngono nek jelungup padha karo wis setruk kok ngono. Maksudnya jenengan kon sepun. Nata sampeyan Nek sing ora ngerti nek aku tuwek sapa matamu lho. Ngono kok molone. Mangke nak nyawang mboten awas. Ya aku padha karo ngelone, sampean pun picak. Lagi monggo ken nuntun Salah lho, terus, Mbak. Ken nuntun kersane. Monggo jenengan mriku anjlok piyambak monggo mriku. Ya ora ngono karo bapake kaya ngono. Genah-genah ning angel men. Dalang Nggih. MC Nggih. mesti mugel. Galakon apa to? Turun. Angel aku angel. Wis payu 15 aku. Iya. Nah, mudah. Anak sing wong seniman tuh kudu jadi tontonan ya tuntunan menjadi tatanan. Kuwi paling lambimu ya ning cangkem tok, lusi ya ning lambene tok. Nek aku ya tontonan ya wis dituntun tenan. Wetu ora mudeng. Goreng-goreng Cerai. Walah heeh jebul. Nek dadi tuntun-tuntunan tenan iki. Iki aku wis. Lah sampeyan HP-mu. pripun? HP-ne iki lho didol ya. Loprake lorong sampe critane ditinggal ngalih. Ndagel ya ndagel aja ndelikne HP-ne wong tuwek melarat kok. Wong sing lalen kono. Matane. Wong iki tak dudone lho iki lho HP-ne sampean. Lah ya jamane nggonku kae HP telu ilang kabeh. Lagi konangan saiki lho kowe. Maksudnya niku jenengan diemutke ngoten lho. Komplotan kowe. Piye ta iki?